Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahirabbil alamin. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya menika ing sapunika melebet serat angka kalih serat Al-Baqarah milai ayat 280 kagem para kadang ingkang ing sapunika nendang gerah. Mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paling tamba usada wusana seger kuwarasan kados wingi uni dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat. Mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang saksaesanipun. Ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang kinurmatan ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat, pinaringan seger kuwarasan dumateng para kadang ingkang sampun paring subscribe atensi tuwin koreksinipun dhateng kreweng aji channel menika. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kuwarasan, ayem tentrem kaslamet, sabar lan tawakal dhateng kula lan panjenengan sedaya, lan ugi paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking mara bebaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring gampang lan gampeng gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah malimpah-limpah, saged damel umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring gampang lan gampil anggen kula panjenengan sedaya ngaji-aji dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala menika. Monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana du us'aratin fanadiru diratun illa ma'isyarah wa anta sodaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun wa taqu yawman turja'una fihi ilallah summa tuwaffa kullu nafsin qasabat wa hum la yadlamun. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bi zaini ila ajalin musamma fa'tabu wal ya'tub ya ilanakum katibum bil adl wala ya baghdibun in ya'tuba kama alamahullahu fal ya'tub wal yumli lilladhi alaihil haq wal yataqillaha rabbahu
wala yabkhos minhu syai'a fa in kana alladhi alaihi haqqu safihan aw dha'ifan aw la yastadi'u an yumila wa falyumlil waliyuhu bil adl wastashhidu syahidaini min rijalikum fa illam yakuna rajulaini farajulu wa mar'atani mimman taraduna mina syuhada'i anta'dila ikhdahuma fatudaggiru ikhdahumal ukra wala yalbas syuhada'u indama du'u wala tash'amu an ta'dubuhu saghira aw kabira illa ajalih dalikum a'satu indallahi wa mulisyadati wa adna alla tartabu illa an takuna tijarah hadiratan tudirunaha bainakum falaisa alaikum junahun alla ta'dubuha wa ashidu idza tabayatum wala yudara katibu wala syahid wa in taf'alu fa innahu fusukum bikum wa taqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli syai'in alim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih lan menawa sing utang lagi nandhang kasupekan lah iya nyarantekake nganti dheweke kaomberan dene menawa potangira iku padha sira dandakake iku luwih becik tumrape sira menawa sira padha weruwa lan padha dingati-ati marang dina kang ing kono sira bakal padha dibalekake marang Gusti Allah Ta'ala tumuli siji-sijining jiwa diparingi liliru ganep apa murwating panggawene lan ora bakal padha dianiaya. Para kang padha angestu menawa sira padha rembugan prajanjian prakara utang piutang kang tinamtu semayane lah padha sira tulisana sarta juru nulisi
anulisana prajanjen iku kalawan tulus sarta juru tulis aja emoh anulisi banjur anulisana kaya dene anggone Gusti Allah Ta'ala wis mulang marang dheweke sarta wong kang utang angunekna tulisan iku tuwin dituhu marang wajibe maring Gusti Allah Pangeran lan aja angurangi sethithik-sethithik saka iku ananging menawa wong kang utang iku cubluk utawa apes utawa ora bisa angunekake iya waline supaya angunekake kalawan tulus lan padha aneksenana kalawan seksi loro wong-wong ngira lanang dene manawa ora ana wong lanang loro lah iya wadon lanang siji karo wadon loro saka antaranira kang padha sira pilih minangka seksi supaya menawa salah sijine wong wadon loro iku kleru sijine ngelingake lan para saksi iku aja padha mupu menawa padha diundang lan aja padha sungkan anulisi iku iya cilaka utawa gedheya kalawan wangening semayane lan mangkono iku luwih bener mungguhing Gusti Allah Ta'ala lan luwih jejeg tumraping prasaksi lan dalan luwih cedhak amprih sira ing tembene aja semang-semang kajaba menawa iku dagangan cumepak kang sira padha ulung-ulungan lan tampan tinampanan dhewe iya ora cacat ing atase sira yen ora padha sira tulisi padha nganggo seksi menawa sira padha dagang urup-urupan lan juru nulisi aja dinakali mangkono uga seksi menawa sira padha nglakoni mangkene iki sayekti murang yekti dumunung ing sira lan padha dibekti ing Gusti Allah Ta'ala sarta Gusti Allah Ta'ala mulang ing sira lan Gusti Allah iku marang samubarang ngudaneni tegesipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih menika katerangan wonten ing ayat 280 dawuh punika saged anggenahaken raos tresna ingkang kados pundi ingkang kadhawuhaken dening Islam kedah kapintonaken dhateng tiyang sanes tiyang ingkang kekirangan sampun ngantos dipun damel prakawis tuwin dipun lebetaken ing pakunjaran kosok wangsulipun panyauripun kedah kasumenekaken ngantos menawi tiyang ingkang nyambut punika sampun saged mangsulaken arta sesambetanipun utawi langkung sae malih menawi dipun lilakaken kemawon. Katerangan salajengipun bab riba ingkang lugunipun gegandengan kaliyan prakawis sambut kapisambut
arta tuwin kaliyan prakawis dedagangan umpaminipun punika gegayutan kaliyan bab prakawis damel prajanjian. Agami Islam mratélakaken dana sarta ngawisi riba. Nanging agami Islam ugi marintahaken supados ngatos-atos ingkang sakalangkung sanget kedah dipun wonteni kangge rumeksa wewenang andarbeni bondo bab punika boten ingkang pantes pinengetan mekaten. Bangsa Arab punika bangsa ingkang sakalangkung bodho awis-awis ingkang sumerep ing sastra ngantos bangsa Arab piyambak tangeh winastan bingah winastan umi inggih punika bangsa ingkang bodho ewadene ing sapunikanipun bangsa Arab ingkang kados mekaten kawontenanipun kala wau kadhawuhan nyerati sedaya prakawisipun bab kaliyan nyambut damel inggih ingkang ageng-ageng inggih ingkang alit-alit kajawi prakawis dagang lung tinampi elokipun malih dawuh punika anggenipun kadhawuhaken ing nalikanipun bebrayan muslimin piyambak taksih wonten ing salebeting bebaya katumpes ingkang makaten kala wau nandhakaken bilih Quran suci punika sanes damelanipun Kanjeng Nabi suci piyambak nanging pangandikanipun Pangeran ingkang Maha Kawasa inggih punika ingkang nguningani bilih boten dangu malih para kaum muslimin mesti badhe dados bangsa ingkang ageng ingkang awit saking punika mesti lajeng ambetahaken peranatan-peranatan ingkang kados mekaten kala wau sedaya ingkang inggih punika peranatan ingkang mesti kabetahaken dening bebrayan ingkang sampun majeng. Katerangan candhaipun dawuh punika dados dadasaring angger-angger bab wali awit dawuh kala wau marsitakaken kengingipun ngangkat wali ingkang kajibah maleni tiyang ingkang boten saged nyepeng bandhanipun piyambak tembung ingkang kula tegesi apes punika lugunipun ateges taksih lare sanget dereng umur utawi sepuh sanget dados kengingipun ngangkat wali punika boten namung menawi ingkang gadah bondo punika dereng ngumur kemawon nanging ugi menawi ingkang gadah bondo kala wau boten saras akalipun tumrap nyepeng bondo milikipun. Salajengipun laladanipun ingkang sajatos tiyang istri punika wonten ing salebeting griya kabekta saking agengipun tanggelanipun wonten ing bale griyanipun tiyang istri punika ngatingalipun wonten ing kalanganipun tiyang kathah awis-awis sanget milanipun sampun ngantos tiyang istri punika kekerepen dipun torak tarik dhateng pengadilan. Katerangan salajengipun dhamir huma punika
kenging dipun suraos wangsul dhateng pasaksinipun saksi kekalih utawi tiyang istri kekalih. Quran suci boten ngandikaaken bilih kengingipun prakawis pinancasan punika menawi wonten saksinipun kekalih, namung ingkang asring mundhut saksi kalih punika prajanjian nyambut damel supados menawi wonten galap gangsulipun ingkang satunggalipun saged ngleresaken. Makaten ugi tumrap anggenipun namtokaken seksi tiyang istri kalih sami kaliyan seksi tiyang jaler setunggal punika wonten sababipun inggih punika jalaran limprahipun laladaning pandamelipun tiyang istri punika namung wonten ing salebeting griya. Lelayan prakawis padamelan ing sanjawinipun awis-awis sanget magepokan. Milanipun malihipun amanawi katimbang kaliyan tiyang jaler tiyang istri punika langkung adaan lajeng bingung menawi dipun priksa kaliyan premati wonten ing sangajengipun pangadilan. Awit saking punika galap gangsulipun paseksenipun perlu dipun cekapi dening paseksenipun tiyang istri satunggalipun malih. Katerangan salajengipun kedah dipun angkah sampun ngantos para tiyang kalawau nandhang pituna tumrap padamelanipun piyambak, tembungipun sanes dipun angkao salebetipun piyambakipun, dipun angkao saselanipun piyambakipun sarta kedah ugi dipun sukani pituwas. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, mekaten kala wau pangaji-aji kula tumrap ayat-ayat Quran suci punika mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala lan mugi-mugi saged ugi ngiyataken ilmu tuwin amal kabecikan kula lan panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.